pacitan sarmi. Capek gunung, capek gunung. Bawa kak, bawa kak. Ular kambang kendang ini jahe pong. Enggak. Ular kambang gandut lah masalah. Ular kambang sak ramban baik. Ya. Langsung dirangkepnya enggak pak. Sumpah puji. Cara Mbah Condro lu kita. Ya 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 ya. Nek, sing nembang aku jadi Condro Mowo. Malah kucing. Condro apa Condro Kirono apa piye lho? Galuh Condro Kirono. Ah, Galuh Condro Kirono. Dari kucing. Ya lah Condro kucing ya. Kucing. Ya lek nyawang menungso nyeblok ngono. Jan. Ya jare kucinge linggung iki tekek aku. Malah ngaku ngiku lino kok. Dadyo satriya sejak modelnya kan diyuk berat ya. Saya itu modelnya cakupan hanya kan diyuk. Linowengi eling rasa kang kudu ndarbeni jalali lumas kowe eling omring papadane. Yo lah, yo mas. Biarang. Tapi ya gue pun nganggu yuk, biarang. Ya udah apa-apa tau. Ya wis, wis. Ben aku karo sing ngendang iki ya enek chemistry gitu. Dino, Dino. Nggak kayak dilaten lo ya. Kok didilat? Ya mau jadi narko. Dilat kak kuwi pemaine Woko Channel kae lho. Lho, sing pengendang bawa pengendang? Enggak, cel. Lali nangan kae sli. Rapri. Ojo dipleset gitu. Monggo, ninggal katresnan. Monggo, Mas. Thank you.
kelingane Mas Bowo. Iya, geliat-geliat. Saben bengi. Iki kudu santai, lek ngatasi iki kudu santai. Santai. Abis santai. Ora kompak ora nyawang layang sesuai dengan keadaan. Sesuai dengan keadaan. Smooth ya. Ki Mbak Marfuah mundur. Semoga tidak sesuai dengan keadaan. Mulai rapena tak ijolne lho. Lho ya aja to, masaku sapi apa kirek. Kambing balap. Mamajang. Yo. Mong karo. Jeno. Semoga tidak. Yo. Sesuai dengan keadaan. Modelnya kan jeleng langsung kelen. Pak Delang. Iya, Bian. Orang rasa. Ya wis to keadaanmu ya gur ngurung kalih lho. Cuwi lik lho marai ya. Cah cilik iki. Ngeyel. Kuwi cah cilik iki ra trimonan. Ora trimonan ta ya wujudmu ngono akhirmu majreng terus bingundi. Ya iki lah kira-kira. Ketoke kepet iki lho, iki lho ketoke kepet. Kepet iki apa kepet? Tegese iki teges sehat ngono. Oh, sehat. Bergas. Heeh. Wadon pacarmu lho, wadon lho. Ah, macam-macam kowe. Sing sik gerak iki, monggo. Sesuai dengan keadaan. Karena Mbak Vela kok sajake asik banget lho. Ngomongi sopo asik opo? Gletuk-gletuk ora. Asik jreng-jreng. Tapi kok asine wedi to? Pengen ndang alih lho. Dadi dikleroki Mas Bowo. Mas dodok menggok rono sithik ngono. Ngati-ati lho, Reng. Mengganggu kerja saya. Sembrono mulih gundulmu keri lho. Kandhani. Genti iki sing lagi bebas. Awakmu nang kono. Buri. Jan. Ayo. Pacitan. Sarepe. Jangan lupa.
lho, Lek. Cira lho. Sakar bisa.